Melanjutkan perjalanan ke Embung Baturagung wo. Sakwise menempuh perjalanan panjang iki awake dhewe sarak tekan wo. Dalan mlebune ning embunge iki kaya ngene iki wo, kaya sing sampean pirsani iki dalane jan ijik lemah. Gocekan sing siset ya wo, aja ngasih kecer ya wo, iki dalane lunyune pol. Nganggo montor ijik gradul-gradul rating wo, belok nengen wis ora dianjurke wo liwat kene iki wo. Kudune enek sing boncengke. Aku mara ning kene iki wong loro wo, kuwi penunjuk jalane malah mlaku gendring dhisik kuwi. Jarene ngejak prunane dolan malah mlaku gendring dhisik, pilang mboro mbok gocaki apa kepiye kuwi wae kahanane gununge kaya ngene iki wae. Pokoke rekomendasi banget wae dienggo pacaran, dienggo dolan apa sekedar refreshing sing mumet pikir gara-gara mikir tanggungan. Lah ya wis gek dolan rene wae, bangane tola-tole ning omah. Gek meneng anteng ning kene wae sapa ngerti entuk referensi hal sing bermanfaat wae. Masalahe ora ngerti bejane wong, sapa sing ngerti ning kono enek midodari agek ngumbahi engko gek nyolong slendange apa kepiye ngono wae. Jenenge bejane wong lak ora enek sing ngerti to wae, sing penting lak usaha, ora mustahil kae. Aku rene iki kisaran jam 3-an wae, ora patek sore-sore banget sirku mau arek ndelok sengenge mingslep ngono. Jebule ora ngasih sore malah wis mendung wae. Pase panggonan kene iki ning nggon ngisor Bukit Baturagung sing awake dhewe teko sing sepisanan kae lho wae. Dadine sing sampean sing do wedi liwat dalan elek kaya sing tak liwati kae mau, sampean liwat opsi sing pertama wae. Sing saka etan arah balik gathak kuwi belok nganan, sing saka kulon ya liwate Wonontoro kuwi wae. Pasar Wonontoro jarene ya iso liwat kono wae. Panggonan kene iki mlebune Dusun Karangwetan, desane Gedangrejo, kecamatane Karangmojo, kabupatene Gunung Kidul, daerah istimewa Yogyakarta ya wae. Berarti panggonan kene iki yo jek Indonesia Raya wae. Ora usah mikir dawa, wis gek paitan bensin seliter wis gas rene wae. Sing do pacaran kuwi mbangane mubeng-mubeng gur masuk angin apa mumet ngombe bodreksin wis gek rene wae wae. Dasare panggonane sepi dhuwur tablang banget wae nek dienggo ndelok gunung ning kene iki. Dasare view-ne ya apike pol. Do duwe kenangan apa wae ning kene iki wae. Gek sing wis tau teko rene do rene karo sapa coba? Tulis ning kolom komentar wae, aja lali wae. Sampean tak rekomendasike nek rene iki nek pas esuk apa nek pas sore wae, ning aja nek pas mendung. Masalahe nek mendung ya cuacane ning kene ya jan ora umum wae, medeni wae. Masalah ya dhuwur banget ning kene iki. Sakwise panggonan kene, panggonan ngendi meneh wae sing kudu tak tekani wae. Coba aku kek ono referensi wae. Ya wis ya wae ngono wae ya wae. Matur nuwun.